maju kene sitik. Nah, iki wis rada bersih. Ya cukupan lah. Saiki ngrakit iki nih pompane ya. Pompane wis dibersih mau. Oke, iki sih carane ngene. Iki centolan iki mlebu kono kae. Masluk. Wah, kene. Ridorongan ngene. Klekok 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 klek. Ha. Oke, cukup kencang. Sip. Selanjutnya nah ini pasang kabel. Oke, pasang kabel sip bae ngene. Lebu. Oke ya. Oh, kabelnya aja sampai kepang-kepang. Posisine ngadep mendi mau. Se ngene. Nah, kok gini. Nah, gini yang pertama adalah yang warna merah muda. Cukup balik ke ngene. Tak kluk. Oke. Kemudian yang kuning. Tak kluk. Yang di pinggir sendiri. Warna apa iki? Mbuh, warna apa? Dorongan. Kluk. Nah, ini. Saiki dorong. Dorong. Tarik. Pas ke kamera angel rasanya tangan nih. Nah, kayak gini. Paham ya? Dah, turun. Nah, mak celup. Nah, kurang tebu. Nah. Oke. Pompa sudah terpasang, kabel oke. Kita rapikan kabelnya. Seperti tadi ya, dia itu lewat sini. Nah, gini. Wis. Banjur iki. Apa jenenge iki aku ya ora ngerti, mbuh. Kayak oli sitik. Pendak serat lebune. Soale nang ngene mlebune iki. Nah. Oke ya. Iki bebas. Wangan bunder soalnya. Dorong pelan. Op. Oke ya. Gini. Pet. Nah. Iki silek gelak ini. Tinggal pasang. Ah. Nah. Ya kurang ini iki, bro. Pancen rada goyang-goyang ora masalah. Kemudian kita pasang ini. Pempres apa pompa iki jenenge. Carane ngene. Tinggal mudorong mai. Alon tapi. Oke. Kencang. Lanjut iki. Pasang. Carane ngene. Mlebuse ndure. Iki dorong. Iki urung mlebu. Nah. Oke. Sekarang pasang ini. Si kotor. Nah. Dai. Jelak. Kemudian iki kabel mau lewat ke kene. Kene. Nah, cara pasang ini. Dorongan sit. Sip. Kluk. Nah, oke. Iki juga. Dorong klik.
Oke, bongkar pasang full pump, Xeon selesai. Tinggal di Yo.